Itu billati ahsan. Mungkin kamu punya dalilmu sampai segala macam untuk bantah-bantahan, tapi cara kamu tidak baik, ya enggak kasil. Makanya di sini diterangno bitoriqatil hasanah. Dalilmu benar tapi caramu tidak benar, dia tidak mau menerima. Wong dia sudah dari awal sudah menentang kamu. Jadi piye? Yo dengan cara yang lembut, sopan, cari kira-kira yang gampang, yang dia seneng itu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi urumihi fid dharaini amin. Al-kitabah, penulisan. Wa qadi'tunya bil kitabati fil ahdin nabawiyyati syarifah iktinaan kabiran. Lan teman-teman wa qadi'tunya, lan teman-teman diperhatikan apa bil kitabati penulisan fil ahdin nabawi yang dalam zaman masa kenabian asyarifi kang mulya iktinaan kabiran kelawan perhatian yang besar. Saat durunge padahal wakeh sing buta huruf termasuk Kanjeng Nabi, tapi pada masa Kanjeng Nabi diperhatikan sekali itu soal kitabah, penulisan, supaya orang bisa nulis. Fakana Abdullah ibn Sa'id bin al-As yu'allimun nas, mulang ya Abdullah bin Sa'id an-nasa ing wong-wong mulang al-kitabata ing nulis bil Madinati ana ing Madinah bi amri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anti perintahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di Madinah itu Kanjeng Rasul ndhawuhi Abdullah bin Sa'id untuk mulang wong-wong bagaimana menulis. Kaza fil isti'ab, kaya mengkono keterangan bahwa Abdullah bin Sa'id sudah mengajar orang-orang ketika di Madinah bi amri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalam kitab Al-Isti'ab. Wa qala Ubadah bin Samit, lan ngendika sapa Abdullah bin As-Samit, alamtun nasan min ahli suffah al-kitabah wal Qur'an. Mulang sapa ingsun nasan ing wong-wong beberapa orang. Nek an-nas manusa, nek nas beberapa orang. Min ahli suffati, sang ahli suffah. Ahli suffah itu orang-orang yang tunawisma tinggalin ning gone masjid Madinah. Mulang alkitabata ing nulis wal Qur'an lan Qur'an. Kaza kaya mongo keterangan dawe Ubadah bin As-Samit fi sunani Abi Dawud ing dalem Sunan Abu Dawud. Qala fil mata'il nasriyah fil usulil khattiyah li Abil Wafa, ngendika Abul Wafa fil mata'il nasriyah dalam kitab Mata'il Nasriyah fil usulil khattiyah di Abil Wafa Nasr al-Huraini al-Misri, sing dawuh yaiku Abil Wafa iki dalam Mata'il Nasriyah fil usulil khattiyah. Kunyai Abil Wafa asmane dhewe Nasr, dari Nasr al-Huraini al-Misri. Dawe piye?
lam taksur durung akeh apa Alkitabatul Arabiyah penulisan Arab illa ba'dal hijratin nabawiyah kejaba sakwise hijrah Kanjeng Nabi bi aksar min sana bi aksar kelawan luwih akeh min sanatin saking setahun. Jadi baru setelah setahun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah barulah banyak orang-orang belajar nulis. Wadzalika utai mengkono mengena mau kenapa setelah hijrah kemudian banyak orang-orang pada belajar menulis iku anau satune kelakuan lama asarat al-ansaru sab'ina rajulan bareng nahan sapa orang-orang Ansor sab'ina ing pong 70 apane rajulan wong lanange min sonadi di Quraisyin saking tokoh-tokoh Quraisy wa ghairim lan liyane sonadid fi ghazwati badrin ing dalam perang Badar asanata tsaniyata minal hijrati ing dalam tahun kedua minal hijrati saking hijrah dari tahun 2 saiki tahun 1444 saiki pada tahun 2 Hijriah itu ada perang besar pertama yaitu perang Badar. Perang Badar itu suatu lembah di dekat Madinah. Sing nyerbu ning gone Madinah itu di Badar itu kufar Mekah itu tidak hanya wong-wong biasa, tokoh-tokohnya sonadi itu Quraisy melok kabeh, mimpin kabeh. Abu Jahal, Umayyah bin Khalaf, orang-orang besar-besar itu sonadi. Ja'alu ala kulli wahidin minal asra dadekno sapa wong Ansor ala kulli wahidin ing atase masing-masing suwiji minal asra saking tawanan-tawanan dadekake fidaan ing tebusan minal mali saking bondo. Baman ajaza sapane sing ora mampu ya man anil iftidai saking nebusi nganggo bondo fa alaihi mongko wajib ing atase man utawi ayu alima yen to mulang ya man alkitabata ing menulis li ghairihi marang liyane man min sibyanil madinati saking bocah-bocah Madinah. Fala yutliqunahu mongko ora membebaskan sapa Ansar hu ing man illa ba'da ta'limihim kejaba sakwise mulang bocah-bocah Madinah. Wa bidzalika mongko sebab iku adanya tawanan-tawanan yang disuruh mengajar nulis itu kasurat mongko keh apa alkitabatu tulis menulis wasyarat lan dadi tulis menulis alkitabah dadi ikutan tasiru sumebar fi kulli nahiyatin ing dalam saben-saben penjuru fatahal Islam sing bedah ing nahiyah apa al Islamu Islam. Mulainya itu jadi nalika perang Badar itu 1000 pasukan Mekah Quraisy mengkupar termasuk Abu Jahal, Umayyah bin Khalaf barang itu beberapa diantaranya terbunuh ning gone Badar ana 75-an sing mati
Sing kecekel ana 70-an juga, liyane Melayu. Kecekel 70. Ketika 70 sekian tawanan orang-orang Mekah itu diapakno iki enake. Musyawarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai tradisi musyawarah dengan sahabat-sahabatnya. Musyawarah ya ono sing sikat mawon pun. Ya ono ya ini merangi awake dhewe kecekel kok ajeng napa. Sikat. Niki nek diculno mangke nggih ora urung nggih musai malih niki. Sikat. Termasuk sing berpendapat nikat itu sahabat Umar. Sebagian yang lain condong untuk dimintai tebusan aja. Oh, ini kan tidak lain ya apa jenenge masih ada kerabat, ya konco, tonggo barang tuh. Orang-orang yang kecekel nih gini Badar itu. Berarti ini kan nebusi mawon keluargane. Ternyata yang berpendapat nebusi itu lebih banyak daripada yang minta disikat. Nah ini Kanjeng Nabi mengambil suara terbanyak, ya. Demokrasi itu kan. Yang terbanyak berpendapat untuk dimintai tebusan. Termasuk mantune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhewe. Al-As itu. Wah, itu terus garwane kan putrine dhewe. Putrine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu nebusi Al-As itu nganggo kalung. Kalungnya itu kalungnya saka Siti Khadijah. Kanjeng Nabi kan ya roh kalung sing dienggo nebusi iku. Piye ngono ya Allah iki. Anake dilalai kok mantune kecekel ning gone perang Badar, melok perang Badar. Sadurunge mlebu Islam. Sing ora iso nebusi dikongkon mulang bocah-bocah nulis. Mulane terus mulai zaman Kanjeng Nabi itu banyak orang yang pintar nulis itu. Khot itu menjadi terkenal. Asalnya akeh sing buta huruf. Dan itu kemudian digunakan sebagai kayak anu ngono, sesuatu yang standar. Jadi engko nek ana perang neh mbek sapa neh ngono. Tawanan ya ngono gak iso nebusi kon mulang nulis. Wa jaa fi sirati annal wahida minal musyrikin kana yata'allamu minhu asrah minal ghulman alkitabah. Bacaan tumeka fi sirati ing dalam sirah an-nabawiyah dalam biografi ini Kanjeng Nabi. Apa annal wahida sesune wong siji minal musyrikin saking wong-wong musyrik kana ya ta'allamu minhu. Ana iku ya ta'allamu belajar minhu saking wahid sapa asratun wong 10 minal ghilmanil saking bocah-bocah bocah Medina alkitabata ing nulis wa yukhalla sabiluh mongko diculna apa sabiluhu dalane wahid artinya diculna. Jadi satu orang tawanan dari musyrikin Mekah itu dia mengajar 10 orang anak Madinah. Lalu sudah mengajar 10 orang anak menulis, bocah iso nulis, bebaskan. Ya kalah sabiluhu itu tegese dibebaskan. Akhirnya terus akeh Madinah sing pinter nulis iku akeh, mergo diulang mbekan tawanan iki. Manhaju sallallahu alaihi wasallam fi ta'lim. Metodene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ta'lim yang dalam mulang, mengajar. Ya. Ana ta'lim, ana tarbiyah wa ta'lim.
pendidikan dan pengajaran, taklim pengajaran. Waqad ittakhadha sallallahu alaihi wasallam fi tariqati ta'limihi an-nas wa da'watihim ilal khair tariqatal Qur'anul Karim. Teman-teman ngalap sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mengambil fi tariqati ta'limihi ing dalem metode pengajarane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam an-nas ing wong-wong wa da'watihim lan ajaane Kanjeng Rasul ing wong-wong, da'watihim lan dakwahi wong-wong ilal khairi marang kebagusan. Kanjeng Nabi ittakhadha mengambil tariqatal Qur'anil Karim, metodene Al-Qur'anul Karim. Metode yang diajarkan Al-Qur'anul Karim itulah yang dipakai oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengajar dan mendakwai orang-orang. Min qaulihi ta'ala ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa alamu biman dhalla an sabilihi wa huwa alamu bil muhtadin. Ud'u ngajak sira ila sabili rabbika maring dalane pangeranira bil hikmati kelawan hikmah wal mau'izatil hasanati lan mau'izah hasanah nasihat sing bagus. Nek perlu bantahan bajadilhum lan bantahana sira ing wong-wong billati hiya ahsan kelawan bantan hiya kang ya lati ku ahsanu luwih bagus timbangane kono. Inna rabbaka sak temene pangeranira wa ya rabbuka iku alamu luwih pirsa biman kelawan wong dola sing sasar ya man ansabili saing dalane rabbika wa huwa utai rabbuka iku alamu luwih pirsa bil muhtadina kelawan wong-wong sing entuk pitutuh. Ya. Ini metodene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam mulang mengajar dan mendakwai orang-orang itu ya seperti metode yang diajarkan Al-Qur'an. Bil hikmah wal mau'izatil hasanah, kalau perlu bantahan yang lebih bagus. Ya. Nek mbok perhatekno iku ning gone ayat iki ora ana maf'ul bi gak ono. Iku sing diundang sapa gak ono. Mulane ning gone terjemahan Quran Kementerian Agama dikai kurung. Ajaklah dalam kurung manusia. Ila sabili rabbika, ke jalan Tuhan. Jadi ngerti sastra ora perlu itu ndak perlu. Maf'ul bi itu ndak perlu ya. Ini Quran kok dikai kurung barang kaya kekurangan. Enggak, itu sudah lengkap. Sudah bagus, sudah indah sekali. Ora perlu kowe ajaklah orang naik bis itu ya orang yang belum naik bis. Orang yang diajak ke jalan Tuhan itu siapa? Ya yang belum ke jalan Tuhan. Mulane ana istilah mau'izah hasanah iku mbiyen Allah yarham Kiai Khalil gak setuju.
Lha iku wis ning dalan kabeh. Sing hadir ning pengajian ku wis dalan kabeh. Lah kok dikon ngejak dengan mauidhah hasanah iku piye? Sing dijak nganggo mauidhah hasanah iku sing durung dalan, diajak ning gone dalan. Ning gone dalane pangeran ira, ajaklah ke jalan. Jadi ora perlu dikandakno, sing dijak sapa? Ya sing durung dalan. Ajaklah naik bis, sing dijak sapa? Ya sing durung naik bis. Mosok wis dhuwur bis dibojak, mbajak lha apa? Ya, ut'u ila sabili rabbika bil hikmah. Lah ngajake piye ya bil hikmah. Bil hikmah. Ya kaya calo itu. Calo itu kan bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Ora ana calo ngajak numpak bis kok terus angger diseret mbek apa meneh mbek ngaploki itu gak mungkin wong gelem numpak bis ya. Mesti ini kalau dengan cara-cara itu hasanah. Iki bisa anyar gres. Supire pengalaman 30 tahun. Bosong ngono-ngono iku lah. Bilik mah wal mau'izatil hasanah. Iku pinter calo-calo itu. Nganggo ayat iki. Carane sing ajak-ajak ning dalan Gusti Allah malah ora nganggo iki. Ora nganggo hikmah, ora mau'idzah. Di malah ngamuk-ngamuk yang dijak malah wedi belayu. Kanjeng Nabi nganggo ini thariqah Quran. Bil hikmah. Siapa yang bil hikmah? Siapa yang mau'idzah hasanah? Itu kan jelas pokoknya tidak asal-asal ngajak, tidak asal-asal mulang, tapi didelok-delok siapa yang perlu bil hikmah, siapa perlu yang mau'idzah hasanah, siapa yang perlu mujadalah bil ihsan. Wa fi hadhil ayatil karimah surah mutakammilah. Wa fi hadhil ayati lan iku ing dalem iki ayat al karimati sing mulya iki suratun utai gambaran mutakamilatun sing sempurna lidakwati al adizah kanggo mengajak al adizati sing macam-macam sing berwilang-wilang likuli asnafin nasi maring macam-macame manusia. Jadi al-mutakamilah itu gambaran yang mencakup, ya, yang mencakup semua dakwah. Dakwah kan macam-macam. Kowe dakwah ning gone wong awam, apa dakwah ning gone orang elit itu kan lain-lain. Kowe dakwah ning gone alun-alun, dakwah ning kampus, dakwah ning masjid itu kan adidah macam-macam. Masing-masing macam itu membutuhkan cara sendiri-sendiri. Wal manhajus salim utawi metode sing sehat, sing bener, alladzi tasumul ayatul karimah, se menggariskan ing ladzi apa ayatul karimah, ayat sing mulya mau yattafiqu ma'an wa innas, iku bersesuaian cocok ma'an wa innas sartane macam-macam manusia. Ayat itu yang tadi ut'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah itu mau itu sesuai dengan bermacam-macamnya manusia ya. Sasaran dakwah wa yakhtalifulan berbeda bi ikhtilafi awsabihim kelawan berbeda-bedane sifat-sifate nas wa anwa'ihim lan macem-maceme nas. Mergo faminhum mongko iku setengah saking nas utawi al khawas, orang-orang khas elit
at-talibuna lil haqaiqi sing mencari sing nupre lil haqaiqi marang hakikat-hakikat, tidak hanya sekedar tahu tapi dia tahu persis hakikatnya sesuatu. Tapi wa minhum lan iku setengah saking nas al awam, orang-orang biasa, orang-orang awam, orang kebanyakan. Di samping itu wa minhum setengah saking nas al muanidun, wong-wong sing angas, sing dari awal sudah kelihatan kalau nentang itu. Dan beda-beda menyikapinya itu. Kalau khawas bagaimana, kalau awam bagaimana, kalau yang menentang bagaimana. Iku ning ayat itu sudah ada semua jawabannya. Walikulli sinfin min haula'i uslubun muayyanun. Lan iku kedue saben-saben macam min haula'i saing mengkono-mengkono manusa mau. Sing awam, sing khawas, sing mu'anid. Uslubun utawi metode muayyanun sing tertentu, masing-masing ada metodenya yang khusus. Wa tariqatun, ada tariqah cara yad'uhu biha, yang ajak-ajak ing kulisin fin biha kelawan uslub muayyan. Wa yu'allimuha lan mulang ha ing uslub tariqah atau uslub mau ala asasiya ing atase prinsip-prinsipe. Bahwa mongko utahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yukhatibun nas, iku mengujari, menghitopi, ngomongi ing wong-wong ala qadri ukulihim ing atase kadar akalin nas. Iki ceh bodho, iki rada ngerti, iki belas nol, itu masing-masing harus disikapi berbeda-beda, dihitopi berbeda-beda. Iki nek tingkatan akliyah iku TK ya ngene carane, nek SD ibtidaiyah ngene, sanawiyah, aliyah, guan tinggi beda. Yukhatibun nas ala qadri uqulihim. Mulane wa maqaluhu ta pengendikane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam daiman selawase wa abadan lan yo terus-terusan yakunu iku ana apa maqaluhu, ana iku mutabikon selalu sesuai limuqtadal hali maring tatrapane kondisi. Muqtadal hal itu tuntutannya kondisi. Kondisinya menuntut cepat-cepat, maka diomongi cepat-cepat. Menuntut panjang lebar. Menuntut ringkas, wong iki sing diomongi wong cerdas kabeh, wis ora usah dawa. Nek ana wong cerdas-cerdas kok mbok omongi delewer-delewer tinggal turu kowe. Heeh. Kanjeng Nabi ndak begitu, tahu persis siapa yang diomongin. Iki wong ngampung, apa wong kutha, berpendidikan atau tidak, badui apa madani, itu selalu muqtadha hal. Bahwa utawi maqaluhu iku ya tamasya, selaras ma'akulli ta'ifatin sartane masing-masing kelompok
kelompok wong kampung, kelompok wong desa, kelompok wong kutha, kelompok kampus, kelompok pesantren, taifatin lah pokoknya. Serasi bil bayanil ladzi yatanasab mahu kelawan penjelasan keterangan alati yatanasabu sing sesuai ma'aha sartane taifah. Wa yukhatibuha, ini lebih hebatnya lagi Kanjeng Nabi itu wa yukhatibuha lan ngitopi ndawuhi Kanjeng Nabi ha ing kullu taifatin bilisaniha kelawan bahasane kullu taifatin. Nah iki sing rada angel ya. Biasane nek saiki kiai mubalek iku nek dakwah ning Jawa ya cara Jawa tok. Gak iso. Biyen ana siji to, Allah yarham Kiai Bisi Mustofa iku sing ning Sunda cara Sunda. Nek ning kene cara Jawa, Madura cara Madura. Bariku wis gak ono saiki. Malah dijuluki macan podium itu karena bisa bahasanya kulu taifatin. Nah iki gak iso. Untungnya ana bahasa Indonesia, jadi ora usah aku cara belajar cara Sunda barang ora perlu. Bahasa Indonesia ya paham wong Sunda. Bahwa ya tamasya kulli taifatin bil bayanil ladzi yunasibu ma'ha. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dilalai pancen ngerti kabeh bahasane orang-orang itu. Waqad manahallahu subhanahu lan teman-teman paring sapa Allah taala subhanahu wa taala maringi nabiyahu ing nabine Allah taala alaihi salatu wassalam maringi azamatan keagungan wa mahabatan lan wibawa. Kanjeng Nabi itu dari sononya itu pancen udah diciptakan sebagai sosok yang berwibawa. Wa ja'ala lan dadekake sapa Allah liqaulihi marang dawuhe nabihi minal mahabbati nyatane seneng cinta wal qabulian penerimaan fi qulubin nasi ing dalem ati-atine manusa ndadekake maing barang layah taju kang ora mbutuhake Kanjeng Nabi ma'adzalika satane mengkono-mengkono ma ora mbutuhake ila syai'in maring sesuatu apapun. Jadi Gusti Allah taala itu pancen wong apa namanya memilih untuk utusan yang diutus seluruh alam, bukan hanya sekelompok daerah tapi seluruh umat dan sampai akhir zaman, maka pilihannya kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilengkapi oleh Allah taala dari sononya dengan wibawa tapi sekaligus jazab, menarik. Jadi Kanjeng Nabi itu belum ngajak itu orang sudah terajak. Angger gak atine wis disiking mbek Gusti Allah ngono ae. Iku roh Kanjeng Nabi ku wis kepengin melok. Apalagi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diparingi keahlian berbicara yang fasih, yang cetha, yang mudah dipahami oleh orang, dan
dicintai. Jadi orang itu ono sing gendemane ditunggu-tunggu orang karena mbah suarane merdu, mbah jelas. Ono wong sing sebel ngrungokno omongane wong ya ono. Dadi ono sing wong gendemane suwebel, gendeman gak leren-leren. Pidato gak leren-leren, gak jelas kabeh. Tapi ono sing pidato sithik tapi wong do kurangan kabeh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu begitu. Jadi ketika ngendika oh semua orang senangnya bukan main. Yaqulul jahil. Jahil itu seorang adib, ahli apa namanya, ahli bahasa, ahli sastra, budaya, jahil. Yang tinggu rujukan karo sastrawan-sastrawan, ahli-ahli bahasa itu nunjuk si al-jahid. Apa jarine jahid? Alqallahu azza wa jalla ala kalamihil mahabbah. Nibaake sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla ala kalami ing atase pengendikane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, nibaake al mahabbata ing cinta. Jadi nek Kanjeng Nabi ngendika otomatis wong sok wenenge ra karuan, cinta bukan main, seneng. Karena memang Allah membuat pengendikane Kanjeng Nabi itu menarik sekali. Wa ghassahu bil qabul, lan menutupi, ngrungkepi pembalut ghassa itu. Apa Allahu ing kalamahu bil qabuli, kelawan penerimaan. Artinya bukan hanya disenangi Kanjeng Nabi ngendikan, langsung ditampa. Kanjeng Nabi ngendika iku bukai hadis kan pirang-pirang pengendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa orang-orang bisa sampai hafal seperti itu? Sampai sekian banyaknya dikumpulno ngantek itu puluhan ribu itu. Iku wis ditintingi ambekan ambek Imam Bukhari, Imam Muslim barang bisa semono akeh. Berarti pengendikane Kanjeng Nabi, saiki kowe jajal nyritakno omongane bapakmu ngono ae. Kira-kira iso pirang kalimat jajal kowe. Bapak kula nate ngomong ngeten, ngomong poneh karena gak iso. Sampai ngomongane gak jelas, kowe dhewe ya gak jelas tak ngrungokno. Nek Kanjeng Nabi pengendikane jelas, sing ngrungokno ya orang-orang istimewa juga. Jadi kita yang beruntung ngerti dawuh-dawuh Kanjeng Nabi secara pas. Mergo dawuh-dawuh Kanjeng Nabi itu di samping menarik, yang dibuat oleh Allah Ta'ala mudah diterima. Wa jama'alahu bainal mahabati wal halawah, ngumpulake sapa Allah lahu marang kalamu sallallahu alaihi wasallam bainal mahabati wal halawati, antarane wibawa dan manis. Rasana dhewe ra kena ngono iku wong pirang-pirang saiki wis terbukukan kok dawuh-dawuh Kanjeng Nabi. Mahabbah wal halawah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri itu juga aneh. Wibawa tapi manis. Wibawa tapi menarik. Biasanya wibawa ya medeni. Biasanya ngono, wah wibawa. Ngingeti era wani mergo wibawa medeni. Enggak, Kanjeng Nabi enggak. Kanjeng Nabi wibawa tapi menarik. Pengendikane wibawa dan manis.
wa jama'alahu bainal mahabati wal halawah wa baina husnil ifham wa qillati adadil kalam. Antarane baguse memahamkan, ifham itu memahamkan. Iku dawuh Kanjeng Nabi ku kan enak kabeh dipahami itu. Enak kabeh itu. Innamal a'malu binniyat, jelas. Walikul limri'in manawa. Ora akeh-akeh kalimate. Tapi memberi pemahaman. Antarane memberi pemahaman yang mudah. Wakilati adadil kalam lan kidike jumlahe pengendikan. Ora dodo pengendikane Kanjeng Nabi, tidak bertele-tele. Ma'astighnaihi sartane sumugiye kalamuhu sallallahu alaihi wasallam. Istighna itu sumugi itu artinya tidak membutuhkannya. Istighna itu tidak membutuhkan. Sumugi tidak membutuhkan. An i'adati saking baleni kalam. Orang sekali Kanjeng Nabi ngendikan sudah mancep eling ngantek iso diceritakno kepada kita semua sekarang ini. Itu istighna'u an i'adati, tidak perlu diulangi. Meskipun Kanjeng Nabi sering mengulang-ulang penghentikan untuk memberi tekanan kepada penghentikannya, sering Kanjeng Nabi umak mereka sering. Ma istighnai an i'adatihi wa qillati hajati sami ila muawadatihi, lan kidike kajate wong sing ngrungokno, kajate wong sing krungu ila muawadatihi maring baleni kalam. Orang tidak butuh lagi, yang mendengar ya sudah paham. Lam taskut lahu kalimatun, ora ana sing gugur lahu kedue kalamu sallallahu alaihi wasallam apa kalimatun kalimat. Pepeh sedikit kalam, adadul kalam, terus ana sing keterucut gak mungkin ana sing wong geneman ana sing apa jenenge ketelan-telan kata-kata itu gak diomongno. Lah mbok saking kesusune, mbok saking cepete, mbok saking dawane omongan iku ana sing gugur omong kalimate. Kanjeng Nabi tidak pernah. Wala zalat laul qadam, lan ora tau kepleset lau kedue kalamu apa qadamun. Kepleset iku ya zalat qadamun iku. Sekaligus maknane zalat qadamun itu kepleset. Pleset waktu kayak sikil barang ya pleset apa nek gak sikil, masa kepleset sirah kan gak. Tapi iku nyetakno kowe sing kowe ndlongap-ndlongap gak paham. Zalat lau qadamun. Wala barat apa badat? Hah? Dal ya, badat. Ora iso. Wala badat lahu hujjatun, lan ora terkalahkan tertundukkan lahu kedue kalamuhu apa hujjatun hujjah indah. Mongane Jahid ya sastrawi sekali itu. Apa jenenge Nyondro Al-Jahid tentang penghentikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu seperti itu. Kanjeng Nabi itu diparingi keistimewaan dengan Gusti Allah Ta'ala, pengendikannya itu ngemu apa namanya mahabbah. Jadi orang mendengar
pengendikane Kanjeng Nabi ku seneng. Nampane ya cepet, ora perlu diulang-ulang. Nek mbok gambarno iku antara iku rada angel mbok gambarno antara berwibawa dan menarik dan manis sekali, dengan manis sekali. Piye kowe cek? Pengendikan manis tapi wibawa. Gampang dipahami. Tapi ora ndlewer panjang lebar. Panjang lebar. Niku istilah sing biasa digunakan yang kitab-kitab itu Kanjeng Nabi pengendikan itu jamek manek. Pengendikan yang bernas. Cara Jawane cekak tapi aus. Nah, gitu ya. Wa idza nazarna ila haula wajadna annal ayata ikhtassat kullasin minhum bi tariqatin muayyanah. Tatkalane ningali kita ilaha ula maring wong-wong itu yang menjadi sasaran dakwah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wajadna mongko nemu kita ing annal ayat setune ayat iku ikhtasat nertentoni ya ayat kullasin fin ing masing-masing macam minhum saking haula bitori kotin muayyanatin kelawan cara yang tertentu. Pasinul awal mongko macam sing pertama wahum utawi kehaula iku mau rak dikandakno nek apa jenenge sasaran dakwah Kanjeng Nabi iku ana khawas, ana awam, ana muanid. Iku sing disebut ning kene iza nazarna ila haula. Haula itu ya khawas, awam, muanid. Idza nazarna ila haula wajadna annal ayata ikhtassat kullasin minhum bi tariqatin muayyan. Kalau kita membaca ayat ud'u ila sabila rabbika bil hikmatil wal mau'izatil hasanah, itu semuanya tercakup itu. Khawas ya masuk, awam masuk, mu'anid masuk di dalam itu. Misalnya fasindul awal mongko utai macam yang pertama wahum al khawas, orang-orang khas. Khawas orang-orang khas, orang-orang elit. Fatakunu da'watuhum wa ta'limuhum bil hikmah. Mongko ana apa dakwatuhum ngajak khawas wa ta'limuhum lan mulang khawas iku bil hikmah. Tiga macam sasaran dakwah ini ada bagian dari ayat-ayat itu semua. Yang khawas bil hikmah. Utu ila sabili rabbika bil hikmah. Ini untuk orang khawas. Ai al maqalatil muhkamah as-sahihah. Maksudnya bil hikmah itu makalah sing rapi, sing permati, as-sahihah yang bener. Muhkamah itu tidak asal-asalan. Makalah yang tidak asal-asalan. Kayak kowe nek pidato malam Selasa ngono, asal-asalan. Tapi ditata betul tenanan, serius tenanan moga. Ini benar ya. Iku bil hikmah. Lah sing dihadapi khawas. Nek ana dalile wa dalil al muwaddih lil haq. Dengan dalil yang menjelaskan. Ora kan dalil malah ngalor ngidul kalau omongane. Ngomong apa ae dalile inamal a'malu binniyat. Iki gak dalil al muwaddi sing menjelaskan lil haqqi marang kebenaran, al muzil
Fatakunu da'watum wa ta'limu bil hikmah ail maqalah al dalilil muwaddih lil haq al muzili li subhah sing iso ngilangake maring kejejumbuhan kerancuan kenaman mbok jelasno tambah luwih rancu gak jelasno sampai hilang itu kerancuan. Di anahum krono stune khawas iku layak taniun. Ora nampa, ora cukup, ora terima layak taniun ora terima sapa khawas illa biwuduhid dalil kejaba kelawan cethone dalil alladzi yuzilu kang iso ngilangake ya ladzi dalil subahum ing kerancuan-kerancuan mereka. Yang dibutuhkan khawas itu harus cetok. Wa yuhkimul lahumul qaul nan mempermardekno. Nek manane mempermati itu betul-betul tenanan lahum kedue khawas apa al qaulu bener. Payah taduna ila sabili rabbihim mongko iso untuk pituduh ya khawas ila sabili rabbihim maring dalane pangerane khawas. Karena sesuai dengan mereka dalilnya cetha, tidak ada keraguan-keraguan, tidak ada jumbuh-jumbuh lagi. Amma sinfusani ana dene macam sing kedua wa hum mutawi asinfusani ku al awam sing ora khawas tapi wong awam-awam itu wong orang umum pada watuhum mongko te aja awam wa ta'limu lan mulang wong awam bil mau'izatil hasanah kanthi nasihat sing bagus ya nek al hikmah kanggo wong khawas mau'izah hasanah kanggo wong awam ai al khitabul muqni tegese pidato sing iso memuaskan wal ibrah an nafiah lan ibrah pelajaran sing bermanfaat ala wajhin ing atase segi layak kang ora samar alaihim ing atase awam apa annahu yang sahuhum ana usudne waca iku yang sahuhum iku nasekati ing awam. Jadi kudu mereka kandhani ngono ae ora usah mbok nganggo hikmah pokoke mbok kandhani sing apik wa yaksitu mayan fauhum lan nejo ama ing barang yang fahum kang manfaati ma ing awam. Fahum mongko utahe wong-wong awam laisu iku ora ana ya awam ora ana iku fi hajatin hajat ila ihkamin fil qauli marang mermardekno permadi memardi permadi itu ya ihkam itu bahasa gak populer. Ihkam itu tenanan jadi ono misalnya penjahit itu ya ono sing asal iso mbok nggo klambine ngono kaya penjahitmu kan pokoke iso dadi dinggo kenek ngono. Tapi nek wong sing elit-elit itu gak gelem ya kudu filmmaker, tailor sing pancen lulusan sekolah jahit sing anu ya dinggo pas barang ngono iku. Nek kowe ra angger pokoke sik dinggo klambenan iso ngono. Lah iku ihkam itu gitu itu. Jadi tenanan. Lambu yo kowe ngukur anu segala macam itu tenanan. Tukang kayu yo gak asal nyasar ora asal maku gak, tapi dia betul-betul didelok sih demek-demek anu iki lurus to mbak iku ihkam
Ihkam. Iki masang lawang sapa gak ihkam ngono iki lho. Agak di anu sik teter niku. Sing ihkam betul-betul apa bahasane iku nek anu permadi nek cara aku. Dipermadekno itu di ihkam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu suka dengan orang yang kalau kerja itu biihkamin. Tenanan permati. Orang-orang awam tidak perlu genemanmu anu nganggo mantek barang. Oh ini ada mukadimah, wis ora usah. Janji ana pituture apik ngene dipaham dene. Ngambil kaul. Ora perlu. Li annahum awam. Walaisu fi hajatin ila dalil li annahum la subhata indahum. Ora ana subhat indahum mungkin. Wong awam ora ndek subhat, sing duwe subhat wong khawas. Ora mikire kedawan, falsafat ngene. Wah, maca iki, maca iku jadi bingung dhewe dene. Dadi kowe nek jelasno dene kudu betul-betul parat, betul-betul ihkam. Dalile barang, dalilmu barang kudu betul-betul. Karena mereka sudah kemampuan macam-macam. Nek wong awam mau gak wis kowe jadi pidato nganggo dalil Quran hadis ngono mantuk-mantuk deh. Amma sinfus salis ana dene macam yang ketiga wa huwa al mu'anidun, yaiku orang-orang yang angas, wong-wong sing angas iku wong sing menentang. Wa ta'watu mongko ta ngajak mu'anidun wa ta'limum lan mulang mu'anidun iku bi an yujadilahum, lawan yen to mbantahi mu'anidin bilati hiya ahsan, kelawan bantahan hiya kang ya lati ku ahsanu luwih bagus, bitariqatil hasanati, kelawan metode yang bagus, minar rifqi anggen alus, waktiaril wajil aisar, lan milih segi yang lebih mudah, wasti'malil muqaddimatil masyhura, lawan gunakake muqaddimah sing masyhur, taskinan li syaghabihim, untuk menenangkan, taskinan untuk menenangkan li syaghabihim kanggo gejolak mereka. Wa itfa'an lillahbi lan kanggo mateni lillahbi marang bulat-bulate sudurihim, dadane ku bulat-bulat panas gitu. Ya, harus dikasih kata-kata yang bisa memadamkan. Itfa itu memadamkan. Bahasa Jawa ini apa? Ya mata ini, mata ini listrik itu gak kok apa? Nganggo mata yang mutu ngono, mata kahroba ngono gak. Tapi intofaan ya, intofaan. Itu tapi wong Jawa mau duwe makna mau mati tok ya. Mata ini listriknya ya, mata ini juga. Mata ini wong iku padha. Padahal dhewe-dhewe. Nek bahasa Indonesia malah ono. Matikan sampai padamkan. Itfa'an lillahbi itu memadamkan lillahbi. Marang panase sudurihim. Bulat-bulate dadane. Mu'anidin itu. Mu'anidin harus nentang. Ini kan meluap-luap, ana kuda-kuda untuk menentang kan ada. Karena itu menghadapinya harus dengan itu. Bilati hiya ahsan. Hatta yafi'u ila amrillah, sehingga bali ya mu'anidun ila amrillah marang perintah Gusti Allah. Ya.
Jadi dewe-dewe untuk orang khawas itu bil hikmati, untuk orang awam bil mau'izatil hasanati, untuk orang-orang mu'anidin dengan bajadilhum billati yasan. Artinya cara kamu untuk membantahnya harus betul-betul baik, cara kamu juga harus baik. Itu billati yasan. Mungkin kamu punya dalilmu sampai segala macam untuk bantah-bantahan, tapi cara kamu tidak baik, ya enggak kasil. Makanya di sini diterangno bitoriqatil hasanah. Dalilmu benar tapi caramu tidak benar, dia tidak mau menerima. Wong dia sudah dari awal sudah menentang kamu. Jadi piye? Yo dengan cara yang lembut, sopan, cari kira-kira yang gampang, yang dia seneng itu. Ya. Waqad yakunu ta'lim Rasul sallallahu alaihi wasallam lil muslimin antariqi su'alin. Waqad yakunu wallahu a'lam bishawab.